iki ringkes. Ben ringkes. Ku nek acarane rigetik-rigetik musko siji ku malah tekan ku jam 6 gitu. Lah iya. Iki monggo wis tengah Bapak. Iki ditawarke Mbak Ati. Nggih. Menawa sedulur-sedulur ingkang badhe Jayan. saking Jayan menika Pak Lurah lan Nogosaren. Wah, komplit iki. Monggo ing mbok bilih ingkang badhe dono swanten sesarengan kanca-kanca Sekar Anom. Nggih, mbok menawi ngersakaken lelagon Pak Lurah. Pak Lurah, pripun Pak Lurah? Ngersakaken lagu. Diparani Pak piye? Aku rano. Heeh, rano. Ya kala-kala to. Diparani iki Pak Lurah iki pepundenku ana ing tlatah Nogosaren. Iki Nggih, wilujeng sonten Pak muga-muga Lurah. paringi sehat Pak Lurah. Nggih. Menika Mbok menawi ngersakaken lelagon ngersakaken Pak Lurah. lagu Pak Lurah. Nggih. Sampun. Nggih. Oh Lestari. Oh Lestari, Oh, Lestari nggih. nembe derep kaya iki mau. Iki lagu. Oh lagu to Pak Lurah. Oh alah nggih. Oh, Wah, ternyata Pak kenangan Lurah juga. spesial, Pak Lurah nggih. Nggih, Nggih. spesial. Mbok menawi kersa nyekar Pak Lurah. Lah Matur lho, sembah ngene iki lho nuwun. Pak Lurah ngene iki. Pak Lurah Ora usah kiyaine lomo. dikongkon, ora usah Nggih. diremis-remis itu. Heeh. Langsung lung Langsung tanpa owel. wel. Paringi sehat Pak Lurah, rezeki Nggih, ingkang panjang yuswa nggih, Pak Lurah. Ndongake iki sehat ki alhamdulillah. Lah iya. Masalah sugih iki lah urusane Gusti Allah. Iya. Pak turu arep sugih iki Lah, dinggone Pak Lurah ki tetep sembodo kok. sembodo, Pak Suryani yo bagus. Bagus. Padake jiyo ae. Nggih. Iya. Baik. Tambah tukang orjene iki. Wah, Lek. wah malah ora cetha. Niki baik kersakaken lelagon. Oh Mboten. boten. Mboten Boten ngersake. kados Pak Lurah nggih, boten Oh. napa-napa kok. Saestu niki, saestu malah kula mboten aku. Mboten nyuwun saestu. Wedi sajake Nggih, Mas sedulur ngendekan Nogosaren. ngene. Kayak Sing pundi? sedulur Nogosaren Pak Sumar. Pak Wah, Sumar, wae oh, jaman menika. biyen. Wah, bagusi kae. Nek toprakan. Niki. Wah, senane Sing gandrungi brengose penyanyi. jelirit kuwi. Wah, Oh, tekan saiki saiki iki ya rada iso, sadar Pak. mergo ana putune. Wah. Ana putune Nggih, jare. anake ngene ngatungi kepelaro aku. Mboten napa-napa, Sing tenang, omong Pak gur. wis insaf. Ya. Gur sing guyonan tenang. kok ya, Gur Mas. guyon. Nggih. Ya Kok tenanan menawi ya ora ngersakaken kandha-kandha. lelagon, Pak. Oh mboten. Pak Sumar ki biasane nek gandrung ngono kae to. Wah, jis dandanane yo bagus. Iya. Kok jaman semono ora kurum nek Pak Sumar dadi berandal ki ora cetha. Anak Iya. aku ki yo berandal. Iya. Pas. Nek Gentho Pak ya. Sunar ki sing halus-halus ngono kae. Yo Bu Sunar. Nyanyi. Bubur, nyanyi bubur. Iya lah. Kok malah samar sing Lah kriting iki ae bojone to. Puri kok. Oh. Adikku lanang kok piye to iki. Nggih. Nuhoni. Pak Lurah. Pamundutan saking Pak Lurah. Kok nek ngasih Nogosaren. Rawehi Lestari kok potong 30 wae yo. Lestari. Nggih. Nah, Mbok nggih. mriki ta Pak Lurah kala-kala nyanyi ngoten. Sang Dewi katon nglam-lami ambabar wewangi semi arum
Dik, ah. Kidung tembang suci yang sepi sajroning sepi sayamu madengi saratri kadya kembang ewangi angan-anganku lelana etawang miberi tanpa pangenan lumayan nembus marang kabagyan anget manis sinawang wong manis sing tak sayang. Nggih, sembah nuwun. Panyuwunan saking panjenenganipun Bapak Lurah sampun dipun pinangkani sesarengan kanca-kanca Sekar Anom. Alhamdulillah menika Sampur Sari Sekar Anom nuhoni dawuh panjenenganipun Bapak Tarubi sekalian Ibu Anis. Tuntunipun ing siang menika temanten kekalih Mas Wahyu lan ugi Mbak Yani. Mugi-mugi dados keluarga